Kalimatillah bihaqi la ilaha illallah. Ngono lho pertanyaane. Nggih. Tuhan iki tesih ngono. Urusan ngono. Malah pesta dia gane nek padha kopi sak gelas 100.000. Ragus. Nggih. Ya Pragus. Nggih. Nggih. Tapi wong maca la ilaha illallah ora duwe bangga. Ya aneh lah Jibril. Tuhan nek ngomong mbek malaikat iki. Jadi sing ngono sing tolol sing Jibril ngono lho, Pak. Bener enggak? Nggih. Artinya sampai Allah enggak ikut bola-bali. Ulama ini surat apa-apa, ini surat matematika. Dunia itu pada ngapusi kamu sendal guru malah mbok anggap serius. Tapi sing akhirat kekal abadi langgeng saklawase urip malah mbok anggap do lanang daponan iki piye to. Piye betul piye. Sampai diterangkan surat Sabis Akhlak ayat 17. Sesungguhnya akhirat itu lebih abadi, lebih lagi. Allah nulis ning ayat. Nggih. Iya ta, Guys? Nggih. Dunia iki sendal gurung mbok tenani. Malah akhirat sing lang abadi mbok nggo guyonan. Iki piye? Berarti kayak masih dalam struktur di hatimu, butuh-butuh setan